adan. Urung. Nggih, keadaan ken riyen nggih. Ose adan. Ya. Sik. Selain ibu-ibu kok sik meneng. Sok. Allahumma sholli ala sayyidina. Iya. Apa? Salam saya Rawa. Betul. Betul. Ayo. Nah, wis rampung met. Kaget to. Do kaget to. Do kaget to. Wapuk dia. Wis nunggoni kan suwi nyenyet. Nggih. Kaget to, Met. Nggih. Kami ucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Alhamdulillah, Met. Awak dhewe ana ning tlatah endi, Met? Tlatah Gunung.
Kok gunung Adem ngene kok. Gunung adem ini. Iya takon Pras ki sing rene dhisik, Pras mboten sah, cok angel-angel jenenge endi kene, Mas? Paingan. Kene to ngomongi rada angel wong tuwa iki. Dinae iki. Ngendi, Pras? Endi? Paingan. Oh. Endi? Paingan. Taidon Pras kok. Ebe. Paingan. Wah, Dik. Idone Kliwonan. Moh, ha? Kliwonan. Nggih, Bu. Awon. Ya wis, oke acarane iki supitang met. Acarane nugel manuk. Manugel manuk. Nggih. Adik pundi sing disumpit mau? Adik, rene. Mriki. Wis mari urung. Wis mari urung. Urung. Oh, urung kok mekmeng. Mugakno gayamu ning Lah jero. napa maneh? Dumeh aku wis mari mlakune ngene iki, Met. Urung asine. Berarti urung mari yo. Urung mari yo gayae. Sini. Lato-lato naik sini. Raket kuwi. Kamu naik sini. Tak lihat seperti apa? Apanya? Itu kan apa? Sudah jadi burung baru. Oh, nah iya. Saya ingin nakal, saiki men aja nakal. Didongake Met. Muga-muga dadi anak sing bakti karo wong tuwa. Sehat selalu. Amin. Iya to ngono to, Met? Nggih. Iya. Ya pura le. Le, munggah rene nggo dhuwit pura? Ora cepet tok. Ya wis, wong kudu ATM kok. Ayo didongake kene karang Ki Riyaya, Met. Minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Menungsoke akeh lupute yo ngene iki, Met. Dosane ya, Pras. Heeh, Pras ki barang ngono kuwi sesuk menehke dikandani, Pras. Dadi wong tuwake sing nurut. Wingi takon dadol bakso ya malah adole apa to, Pas? Malah endil gede-gede dawa-dawa. Lah opo kuwi? Kaya model kosempol kae. Dipangan atos. Kerikil apa? Pras kowe. Iku kita bariki ana sing ulang tahun barang. Lah sapa? Iya wis delok wae ulang tahun. Ya. Arek montolang po matun, Pras. Delok sikile lho. Mbok ya Allah. Munggah panggung api-api diamen diangkut nih lho. Iya. Kok telaktor iki kok ya mlaku mosok ya ngono. Ayo, sik tak sapa sik paling tuwek iki. Nah, ayo. Untune ora ilang, Mak. Di kok gialak ta saiki to. Ayo glitter I. Wah, ya wis. Saya diredase. Ayo, arep-arepan ya. Men ketok serasi ya. Ya, ngarep aneh maju. Ora petentang. Delok wis mari burung. Wis. Ayo, saiki diredase biasane. Yo. Ayo prakanca ngawaruno rukune Islam ya iku 5 sahadat loro rukun kang siji bisa sira kelon ngaji kabeh pendone lakoni salat kabeh telone bayar zakat pada poso ono ing bulan Ramadan kabeh limo haji lamun puasa ayo prakanca ngaweruno rukune Islam ya iku 5 syahadat loro rukun kang siji bisa sira kelawan ngaji kapindhone lakoni salat kaping telune bayar zakat ing poso ana ing bulan Ramadan ping 5 kaji kaping 5 haji lamun puasa
Des, pasukannya disemprit sih. Yo, yo. Ayo Kong, dirungake kupinge Kong. Ayo Kong. Gumun ta, Bu? Pripun niki mrongos ngeten iki dite. Marono Kong, dirungake Kong. Tuwek ngayal kok. Mas. Kumisi kok dawa ta saiki. Tak karo wong iki ngene iki kok ngene yang riko. Ayo rambut blonde barang iki kok kisingan telek sapa kowe iso kuning e. Ayo saiki lagune sing anyar ya Pak ya sing sepasang remaja jatuh cinta asik dah ini bawa asik handawi ngeri ayo adik saya tak ngetes suaranya tah cilik-cilik Iya. Kurang semangat moh baleni ya sing seru ya seru ya baleni sik minggir wong tua minggir sik iki urusane wong tua adik tiba ayo delok klupuke Ora sembrono. yo wis ora mampu met kentak ayo met langsung lagune kuwi ya lakune saka Mbah Kung iki wong tengah iki terakhir aku ora di pasangane itu ya wis jo lagunya apa Des? Sepasang remaja jatuh cinta. Sepasang remaja jatuh cinta di bawah asuhan Dewi Asmara, disinari cahaya purnama, disaksikan bintang-bintang sejuta, saling janji dan setia, hidup rukun damai selamanya. Cinta itu suci dan mulia jika tak tergoda nafsu yang hina. Rasa cinta itu bahagia kalau bukan hanya ingin dan harta. Suka duka bersama seiring sejalan seirama, akan uji dan derita, hidup pasti damai dan suka. Sungguh indah cita-cita mereka, semoga bahagia selama-lamanya. Sungguh indah cita-cita mereka, semoga bahagia selama-lamanya.
Ya. Des. Des. Iki mike. Nah, iki ngene Des. Nggih. Ya, iki pean tak kon goleki satu orang arep putra kena, putri kena, sepuh ya kena, Sepuh oleh. anak-anak ya kena. Iki mengko tak kei pertanyaan iso jawab entuk kaos Citra Rimba. Kaya wis tak nggo iki lho. Siap. Ayo Bapak Ibu tuwa nom. Siji wae iki. Iya. Iki permulaan esuk berikutnya insyaallah akeh iki. Aku tak mau berser karo meneng ya. Arep merem. Curut ngono ya. Iya, wis kena. Brek iki men adil, men do oleh ya Met ya. Aku tak mubeng. Ya. Tapi merem ya Met ya. Heeh. Ditung ping 3. Ya. Jiro, kuwi ngitung. Ayo. Yo, persiapan tak muter. Ini pertanyaannya gampang kok iki, Des. Yo. 1. Iya. Kowe kok seneni kuwi. Ya, Nggih, kok biaya PMS. bener. Awas. 1 ditambah 1. Kokean. Wes. Ya. Iki 1. Heeh. Ayo. 1, 2, 3. Hop. Kamera. Endi? Sing ndi? Sendi, Des. Kodong kuning. Selaudan iki. Kodong ireng kacamataan. Monggo Mbak, mriki. Monggo. Mriki mboten digigit mriki. Mboten apa? Niku pun jinak niku. Pun. Mriki. Pun disontek. Sing ndi iki, Des? Sing nika cewek niku. Yes, diaturi munggah iki. Ah, mriki sing pakai kacamata. Iki pertanyaannya gampang iki. Heeh, monggo. Wis mesti iso. Monggo minggah nggih. Oh, Ayo, iya. kita sambut Iya. Mbak Ya. Ternyata tangan gue pinter juga ya. Iya. Pilih yang 6. Emang ngono lho gampang lho, Des. Kepiye? Iki lho kekuatane iki. Kepiye? Wis tau iki. Apa? Bis gede. Heeh. Tak ngene iso mandek iki. Nyetop Iya. Ayo, Ndi iki, Mbak E? Adik. Lewat ndi iki? ayo beri jalan. Ayo, Met. Kayak gedan. Dibopong, Des, dibopong. Iki kudu bener jawabane iki ya. Bener. Heeh. Itu bener jawaban. Monggo nek pertanyaan dari saya nggak bisa terjawab, Oke. gantian Andes sing bikin pertanyaan. Iya. Siap. Monggo. Dumateng para pamirsa sedayanipun. Iki kang wujute kanggo klambi ireng. Ana kang kethek joget-joget. Dalan-dalan sing ati-ati. Aja metenteng mbak aku wedi. Iki kene miki. Wes, kene. Apa ada sing nakoni iki? Iki miki nggo iki. Ya. Dengan Mbak siapa ini? Farah. Kalian Mbak sinten? Farah. Mbak Farah. Nggih. Alamatnya mana? Wonan. Kliwonan. Nggih. Masih sekolah? Nggih. Kelas 2 SMP. Kelas 2 SMP. Nggih. Ini gini loh Mbak Farah. Ini saya punya pertanyaan, nanti kalau bisa jawab pertanyaan dari saya, ini langsung mendapatkan satu kaos Citra Rimba. Koyo tak pakai ini loh. Oke. Pertanyaannya langsung mawon nggih. Wingi puasa Ramadan nopo full atau kena halangan nih sebagai seorang wanita? Nggih, enten halangan. Enten halangan. Des, dek kowe halangan tok apa? Berarti normal lagi. Dek kowe halang. Iya. Iya. Pertanyaannya langsung gini kita kesuwen setelah Nggih. sore. Nggih. Orang yang melaksanakan puasa Ramadan, kewajiban sholat wajib berapa waktu atau berapa kali? Ayo mboten niki mawon niki. 5 waktu. Salah. Niki iki Sing takoni sapa? salah. Yo pinten? Ya 17 mbok. rakaat. Iya. Orang yang melaksanakan puasa Ramadan, kewajiban sholat wajibnya ada berapa kali atau berapa waktu? Nek 5 tetap salah. Dalam? Telu malahan. Loh. Nah, kalau 3 jenengan nganggap salah nopo bener? Nggih mboten. Salah. Oke, ya wis. Iki Des. Pertanyaannya siapkan Des. Iki pertanyaan dari saya karena mbaknya menganggap salah. Padahal itu jawabannya Pak D atau Mbak Kakung. 3 itu bener karena
orang yang melaksanakan puasa Ramadan sholat wajibnya hanya waktu subuh, luhur dan asar karena maghrib dan isya sudah nggak puasa. Berarti bener Mbak Kakung. Iki genenan des pertanyaannya monggo sak karepmu wes. Yo. Sing iso jawab go bali Andes yo. Aja. Ngene, Mbak. Wis gampang wae. Apik-apik angaten iki. Yo. Kula ganteng mboten? Ayo. Ayo. Ayo apik-apik angaten. Kula ganteng mboten? Hah? Cikro. Oh, idone ra mau merongos idone kok. Ayo. Iki malah enten sing ngomong merongos. Iya. Ning perongan iso apa, Des? Berarti jawabannya bener. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Hey, cewek. Kebetulan saya mau ulang tahun. Ya, itu bener. 30.000. Ngutang rian. Utan Rien, nggih. Selamat pokoknya jangan lupa lestarikan budaya bangsa ya Mbak ya. Berikan tepuk tangan dulu. Oke, terima kasih untuk Mbak Farah. Oke, terima kasih luar biasa. Salam seni Selawase. Bareng bersama Cinta ini Mbak Andes Kanong Komet Kanong dilanjut kembali monggo Des. Ayo Met ini. Jawabane ganteng kok elek merongos sih goblok. Lah jare kowe bener. Lah ya wis bener toh. Lah piye? Aku gak sadar ya. Yo, dirodat sik wae yo. Wajib pengenalan nang turu ilmu Ayo Met, maju Met. Kalau aku tak ajar nyanyi. Ngejel suarane ki iso ora. Yuk. Anu. Ora apa kok. Ayo. Ora apa-apa. Sing menek ki. Padang rembulan ning pelataran saya gugah ati kang kas maran wanci wes wangi
sang saya sepi saya kegawa sunging ngati kanggo sliramu sing tak tresnani liwat angin sore titip kangen ning ati don pangaburane durung bisa nemoni rindu aku pengen liwat angin sore Persoti Kraring Indonesia. HP audio Saja sing ketemu ayo Berindi badan Citra Rimba ini HP audio sound system Indonesia wanci wes wangi sang saya sepi saya kekong sungai hati kanggo sliramu sing tak tresnani kanggo sliramu sing tak tresnani. Luar biasa. Luar binasa. Iya. Binasa. Ayo, wis to, wis Iya. dilakoni to. Lunas 30. Nah, piye iki kok ajak dhewe ke lagu kuwe. Alah tuwek ra ono duwite. Ayo. Saiki dilanjut. Ayo. Apa? Apa lek Pras? Ya Irfandi. Ya. Iya. Apa Pras? Iya. Ya Iwani roce kendang Bendine mukir gemilang Ojo siro mengamego Miturut kawe pengiran Iwani roce kendang Bendine mukir gemilang Ojo siro mengamego Miturut kawe pengiran Monggo langkah ingkang sekedo nepirane alam donya kowe ora kena samaya yen hati roce kembang wangine mukir gumilang aja sirame ngameo miturut kawe pengenan hati roce kembang wangine mukir gemilang ojo siro mengamego miturut kawe pengiran monggo langkah ingkang sekedo urip
Gerak gepyoki apa enggane gue. Ojo. Ojo. Aku ngeyek ngono. Mila monggo-monggo para rawuh sedaya sami ngudi ilmu nipun agami al-Islam dumugi mati yang kesang wajib tambahi dawuh kata tanpa suci kakek suci Gusti kita Gusti Kanjeng Nabi Anggelan Faridatun ala kulli muslimin wal muslimatin minal madinah lati kula dikiti yang jahil Faridatun ala kulli muslimin wal muslimatin minal madinah lati kula dikiti yang jahil Mila monggo-monggo para rawuh sedaya sami ngudi ilmu nipun agami al-Islam dumugi mati yang kesana wajib tambahi dawuh katakan suci akase suci Gusti nipun kita Kanjeng Nabi ya tono muslimin wal muslimatin minal madinah lati kula dikiti yang jahil Faridatun ala kulli muslimin wal muslimatin minal madinah lati kula dikiti yang jahil Faridatun ala kulli muslimin wal muslimatin minal madinah lati kula dikiti yang jahil Faridatun ala kulli muslimin wal muslimatin minal madinah lati kula dikiti yang jahil Ae nunggang jaran nunggang jaran jaran kepang sing nunggang malah kejengkang Yo, digerak waroan. Lintang kembange tawang nedengi wulan kekalang
kerlap kerlip kaya sotya Tunggu kapronto asmara dasar angin gawa wangi puspa atutut rasa Yo, Dek. arum urat wangi lir pancaran sari harum urat wangi lir pancaran sari angkebange tawan nedangi wulan kekalan kerlap kerlip kaya sotya buka pronto asmara dasar angin gawa wangi puspa atut rasa harum burat wangi lir pancaran sari Kepiye? ngopo to Des iya Kepiye? iki sajake mau nganu saya le nalak udan iki saya pindah udan iki mau Iya. iya saltoke Ning apik, Des. Yakin apik, ora ngapusi. ning ora Pisan apa-apa meneh, ta. pisane apik tenan. Yo. Iya. aduh kekeset iki malah apa iki kesot iki yo wis sing penting paringi slamet ora apa-apa slamet ya wis ora apa-apa pancen wong ampuhe pancen ngono kuwi kok ya ampuh yakin Wis juk arep piye ku Des? ya aja nesu Amoh. aja nesu lah Amoh. wis Iya. Kaya widodari ya ya. Widodari kecemplung ning lendut. Biasane iki widodari tumurun ning Arcapada to. Iya. Iki widodari cemublek. Iya. Yo yo. What's up? Yo. What's up? Yo. Whoop. Yo, say oh. Oh. Oh ah. Oh ah. Oh ah. Oh so. Ayai karya pakaryan ning raja kukregut sentut cacok kaliwoto manunggal sedya dampyak dina Sri Saradiku Puru Sarana Dengarso Estu Kota Rawuh Sang Nata Curu-curu ngayahi karya Sikro nayaka ngayahi karya pakaryan ing kaca kukregut sekun cacok taliwoto manunggal sedya debya tinan
suarane gumuruh katon rembug ngarso ngestu padha rawono sang nata sajuru-juru garung-garung Ho sa hey ho ho ha yo Ho ho sa hey ho ho Woi, beri tepuk tangan untuk Mas Aden. Yo. Sebelah kiri Des, sebelah kiri. 30.000. Yo. Kiri. Yo. Iya, matur suwun. Iya, pacar. Omong. Untuk sikil. Matt, Matt. Halo. Met, wis yo Met, balik Met. Matt omongi Matt. Bu, matur suwun ya Allah muga-muga tambah rezeki Iki lho, ada di ketebes paku jamur iki lho. Nyoleh paku jamur barang, Met. Iya, oke. Wis tiba. Mambengi koyo ning ngimpi indah ta mambengi. Oh, nggih, siap-siap. Iya, tiba. alon-alon iki. Matur suwun, Adik. Sayang yo. Riko untune ompo nyomrongo sih. Iya. Ompong kuwi. Ompong ora apa oke THR kok niki. Matur suwun Bapak Ibu. Mambure mason. Adik-adik. Matur suwun, Mbak. Ojo maju-maju mambut terasi. Iya. Pun nggih. Wah, dereng to iki. Mbok kat mau to, Dek, sak urunge tiba. Ya kuwi pepancingane tiba ki Des. Kuwi gawe tuku sabun ngumbahi. Ayo silikus loro lho. Pun nggih. Pun Nggih. nggih. Kula tutup nggih. Enten malih mboten? Kula tutup nggih. Oke. Wis jamur barang misal sing buri kono.